Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhraja Ahmad an Iyad bin Himar al-Mujasi'i radhiyallahu anhu. Anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam khotaba zata yaumin. Iku khutbah sapa Nabi zata yaumin ing siji dina. Faqala mongko dawuh sapa Nabi fi khutbatihi ing dalam khutbahna. Dawuh inna rabbi amaroni an u'allimakum mimma jahiltum mimma 'allamani fi yaumi hadza. Inna rabbi satemene pangeran ingsun amaroni iku ngutus sapa rabbine ing ingsun. Anu alimakum ing yen to mulang ingsun kum ing sira kabeh mimma sanging apa wae jahiltum kang bodho sira kabeh. Mulangno mimma sanging ilmu, apa mimma sanging perkara sanging ilmu alamani kang mulang sapa rabbine ing ingsun yaumi ing dalem dina ingsun hadza ikilah yaum. Kullu malin nahaltuhu ibadi halalun. Niki hadis kecil. Utai saben-saben kepemilikan nahal tuhu kang maringi ingsun ku ing mal ibadi ing grogro kawula ingsun. Iku halalun tak halal, masdar di makna maf'ul. Iku halalun ku tak halal. Wa inni lan sak temene ingsun khalaq iku gawe sapa ingsun ibadi ing pira-pira kawula ingsun. Tak gawe hunafa ingkang berkecenderungan baik. Nah, iki kuna maknane ingkang condong. Maksudnya condong iku berkecenderungan baik menuju kebaikan, berkecenderungan baik. Kullahum yaskaban ibadi. Wa inna sayatina lan satane pro-pro setan iku atas gum iku nekani sapa sayatin gum ibadi. Fa adallahum. Mongko nyesatno sapa sayatin andinihim saking tatanane ibadi. Ya tatanan utawi agama, tatanan ngono. Saking tatanan utawi agamane ibadi. Wa haramat lan ngaramno sapa setan alihi ngatasi ibadi mak ing apa wae. Halal ahlal tu kang wis ngalal ingsun marang ibadi. Wa amaratum lan perintah sapa sayatin gum ing ibadi aysriku yen to nglakoni syirik sapa ibadi bi kelawan ingsun. Ma ing perkara lam unjil kan ola nurono ingsun bihi klan masultanan ing hujjah ing argumentasi. Suma inna wa ta'ala mongko nuli satmene Allah azza wa jalla iku nazar iku ningali sapa Allah ilal ardi maring bumi. Allah ningali ning bumi sama kotahu mongko mengkutuk membenci sapa Allah mongko benci sapa Allah utawa mengutuk sapa Allah hum ing manfil ardi. Arabahum ya bangsa Arabe man fil ardi wa ajamahum lan ajame man fil ardi. Illa baqaya kecuali pira-pira sisa min Bani Israila saking Bani Israil. Niku zuriyat Yakub. Wa qala lan dawuh sapa Allah ning Kanjeng Nabi Muhammad balik ning Nabi Muhammad, innama ba'astu kang sing ngutus ingsun ka ing sira li abtalia ka supaya nguji ingsun ka ing sira. Wa abtalia lan nguji sapa ingsun kita lan sira. Wa anzaltu lan nurono ingsun alika ing ngatasi sira Muhammad kitaban ing kitab. Kitaban ing barang sing kena ditulis utawa kitaban ing napa nggih, catatan sing ning Lauh Mahfuz. Maknane arep kula, kitaban ing kitab sing kena ditulis utawa kitaban ing kitab sing ning Lauh Mahfuz. La yakhsiluhu. Kang ora menyentuh basuhu ing kitab apa almau banyu. Lauh Mahfuz utawi iso ditulis. Taqra'uhu maca sira Muhammad ing kitab la iman hale turu wae lan hale tangi. Tuma inna wa ta'ala mengkono wisatuna wa ta'ala wa amarani kutus sapa awan ingsun an Afrika ento ngekeki peringatan ingsun ngobong manane ngekeki peringatan ingsun Quraisy ade wong Quraisy. Fakultu makut mongko matur sapa ingsun ya Rabbi duh pengiran ingsun izan nalikane napa ikhra Quraisy napa an Afrika Quraisy. Ya lagu bakal padha nyincang padha mutus utawa padha ngetok sapa Quraisy rok sing sira ingsun. Saya dawuh mongko dadekno sapa Quraisy ing roksi khubzatan ing roti. Dipincang. Faqala mongko dawuh sapa Allah istakhrijum kama istakhrajuka wasif. Istakhrijum ngetokno sira Muhammad ing Quraisy kama istakhrajuka kaya oleh ngusir sapa Quraisy ka ing sira. Wasfuhum lan merangi sira ing Quraisy kusika mongko maduri perang ingsun ka ing sira wa ansik alaihim lan nglakoni infak sira alaihim ngatasi fasanum siku alika. Wa paslan nugasno sira jesan ing tentara 4 khamsan amsalah. Ing lima amsalahu kang sepadane jes wa qatil biman atau akalan sing repot. Ini termasuk dawuh pangeran tekan Nabi. Wa qatil lan wa kudu wani perang sira. Wani perang sira, wani bermusuhan sira. Biman kelawan ngajak wong atau aka kang taat sapa man ka ing sira. Kowe merangi man ing wong aso kang maksiati sapa man ka ing sira. Lawa ahli jannati ahli swarga salah satu muk telu. Ini ku zu sultan dan muksid. Wong sing di otoritas, sing di kekuasaan muksitun ingkang adil. Muwafaqun tur untuk taufik mutasaddiqun tur gelem bersedekah sing. Wa rajulun lan wong lanang rahimun kang akeh welase rafiqul qalbi kang alus atine. Likul lidhi kurba maring saben-saben kerabat wa muslimin lan maring saben-saben wong Islam. Nomor 3 wa rajulun lan wong lanang afifun kang wiki sing ora kemrungsung, fakirun kang fakir. Lu iyalin kang duweni pira-pira keluarga mutasaddiqun tur seneng sedekah. Lawa ahli nari te ahli neraka 505. Addoe rupane wong melarat, gembel utawa wong melarat. Allazi la dinala, melarat ning stasiun gak jelas gak ibadah atau apa mengganggu wong tok. Addoe allazi la dinala. Waladina lan termasuk wong akeh gungkang teladina fikum dan sira kabeh ku tabaan wong anut. Maksude wong sing kok buih, sebagian liwat sing kok buih, tabaan sakka Yahya. Layak tahuna ahlan yo ora di komitmen ning keluarga, kok kawine ning dalan-dalan, jadi ra jelas anake, ra jelas bojone, wong tetep ketemu dalan. Wala malan ya ora golek dhuwit, wong ngerti dhuwit dintekno ya ora kepen duwe omah, ora kepen duwe tanah, pokoke tak uripe. Wal khain lan wong sing tukang khianat. Khain wis sapa alladzi rupane wong layak kang ora samar, ora lagu kedhe wong apa tomaun, apa rasa tomak, manane apa wae ditomaki. Wa injab kau senajan tu barang sing cilik illa konaku kecuali nyianati sapa khain kuwi. Lawa rajulan lan termasuk ahli neraka wong lanang lais fihu kang ora isu-isuan sapa rajul wala yumsi illa wa huwa kecuali te rajul iku yuhajuka. Iku bodoni sapa rajul ka ing sira an ahli ka sing ahli sira wa malika lan dunya sira. Badakara lan nyebut sapa nabi al-bukhla wil kidba wasan tatir wasan bir al-fahish omongan-omongan. Terus jadi coba jadi sinder, bahasa Arab itu sinder, sander, maknanya pertunjukan pornografi itu sinder, apa? Sander, satronji ini. Wa akhrajahu aidan Muslim man nasai kada fi tafsir Ibnu Katsir. Mun bawa tafsir ini. Wa akhrajahu Ahmad wa Tirmidzi wal Hakim wal Baihaqi an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala. Shalla Rasulullah al-asra tsumma qama khatiban falam yada se'an mongko ora ninggal sapa nabi se'an yakunu ila qiyamis sa'ah illa akbaru nabi. Kecuali nyritakno sapa nabi ing mabihi hafidhahu man hafidhahu. Ngapal ing dhewe nabi sapa man wong hafidhahu wa nasiyahu man nasiyahu. Wa kana fi ma qala amma ba'du fa inna dunya mongko sak temene dunya khadiratun niku ijo, manane dadekno mripat ijo, kemeter man. Kulwatun permanis, manane serba manis. Wa inna wa lan ta'ala wa ta'ala mustakhlifakum iku zat sing ngangkat khalifah sira kabeh ya ing dalem aras. Pada akhirnya panazirul mengkote Allah itu posisi sing tukang evaluasi, tukang nilai. Kaifa khali kaya apa tak malun. Diberi otoritas kalian kemudian Allah sing nilai kaifa tak malun. Fataku mongko wedya. Waduh. Ane wedi rapat. Fataku mongko berlaku takwa sira kabeh, mongko memperlakukan takwa sira kabeh dunya ing dunya. Wa takulan memperlakukan takwa sira kabeh an-nisa ing urusan wong wedon. Ora kok ngeduwi mboten nggih, pokoke nggih ngoten. Fa inna awala fitnati Bani Israil mongko sak temene awal percobaan Bani Israil iku kanat ana apa fitnah iku fin nisa ing dalem masalah wong wedon. Ala ilingo inna Bani Israil sak temene Bani Israil khuliku den ciptakan sapa Bani Israil ala toba qadir ngatasi pira-pira kelas sakta kang beda-beda. Minhum mayyuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafiran wa minhum mayyuladu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu kafiran wa minhum mayyuladu mu'minan. Ala ilingo inal ghadab jamratun niku wawa utawa geni tawak kodar kang sangka kata tawak kodun dita itu kang tunggal kang murep apa jamrah fi asam ala tarona ila jamrati ainihi maring napa matane utawa telenge mripat lorone wong wan tifahi audajihi lan mlempoe napa jenenge otot-otot gulune wong. Fa idza wajada mongko nalikane metu sapa ahadukum syai'an min dzalik fal ardo mongko parko ning bumi kon lungguh sampai ngadeg dadi lungguh. Ala ilingo ina khaira rijali man wong kana dadi al-ghadab sari arida sing angel muring-muring sari arida gampang ridali wasara rijal mangkana sari al-ghadab gampang emosi dadi arida angel longgare angel padange ati dadi arida. Fa idza kana rajul badi al-ghadab badi al-fa'i wa sari al-ghadab angel muring-muringe angel baleknone lan cepet muring-muring wasari al-fa'i fa inna habiya mongko sak temene iki lakos layu biya tuan keslamanane itu yaitu urusannya dia ala khairul jad. Mungkin kula terangno utawi api-api pedagang man wong hasanah kang apik sapa man hasanal qada sing apik oleh nyelesekno masalah hasanat tolak tur apik oleh tolak rezeki. Wasaro rijal wasaro tujar tele pedagang mangkana sayi al-qadha sayi at-talab. Fa idza kana mongko nalikane ana sapa ar-rajulu hasan al-qadha sayi at-talab au kana si al-qadha hasan at-talab fa inna biha. Mun kula terangaken ya Mas. Niki mulai ngajeng wa akhraj Ahmad ya. Mun kula terangaken bismillahirrahmanirrahim. Saat ini bulan juga ada. Kalau ini mau matur, kok ini setengah sawalan. Jadi kalau mau kitab ini kitab Hayatus Sahabat. Kitab ini itu ditulis oleh mutaakhirin sekitar tahun 1333. Terus ya baru kemarin-kemarin angkatannya saya maksud Atur Musi, angkatannya Hasan An-Nadi ya baru kemarin. Sebab itu bentuk kitab Hayatus Sahabat itu hanya bentuk riwayat. Misalnya memiliki wa akhraja Ahmad. Jadi dia merujuk sama kitab-kitab sing muktabar kados riwayat sinten Ahmad bin Hanbal. Ini rungokno tenan. Kula janji teng pangeran, kula ini pancen janji jambak teng pangeran, pokoke pas kula teng Mekah sudah kitab. Kula tugas kitab ini karena kitab ini dipakai oleh guru-guru saya. Termasuk kula pas teng Mekah ngaji kalian putrane Sayyid Muhammad ngaji kitab niki Hayatus Sahabat. Kitab niki ini 3 jilid ya. 3 jilid, jilid pertama tentang wasaya Rasulullah mulai sejarah dakwah ngantos Fathu Mekah. Tarikh kedua tentang sahabatnya Nabi Al-Mustadin. Terus tarikh ketiga tentang khutubatun Nabi, khutbah-khutbahnya Nabi, mawaidul Nabi. Wingi pas kula tindak mriki niku kemis kula waca tentang mauidhatul Umar kalian Ali, sakniki Ahad. Niki mauidhatul Nabi ya, tentang nasihat-nasihat Nabi. Jadi yang ketiga itu kumpulan mawaidul Nabi nasihat. Bon ini termasuk karena kitab ini kitab nukil, kitab menukil dari marojek sing muktabar dan beliau sebagai seorang ulama jujur secara riwayat kados niki wa Akhraja Ahmad an Iyad bin Himar al-Mujanabi. Jadi artinya bisa dipertanggungjawabkan. Terus terakhir ditakhrij secara akademik wa akhrajahu aidan Muslim wa Nasa'i kaza fi tafsir li Ibnu Katsir. Ini secara otoritas ilmiah berarti akurat ya, karena riwayat yang dipakai diriwayatkan Ahmad dan diakui oleh Imam Muslim, Imam Nasa'i dan oleh mutaakhirin didokumentasi oleh Ibnu Katsir. Jadi walhasil ini meyakinkan secara teori akademik napa? Meyakinkan. Isi dari riwayat itu adalah hadis inna rabbi amaroni anu alimakum mimma jahiltu. Ini rungokno tenan ya. Allah ngutus aku dari Kanjeng Nabi supaya mengajarkan kamu atas apa yang kamu tidak tahu. Ya itu lucunya dawuh Nabi kula maknane halal. Setiap harta yang saya kasihkan sama hamba-hambaku, kata Allah itu tak halal. Jadi kok tenan. Iku nak wong alim sensitif, wong alim sosial iki. Ora wong alim sing medhit sing ukuper, wong alim napa? Sosial. Ana wong alim ora sosial ora iso ngalim. Mergo mesti sesat, napa? Sesat. Dunya sing tak kekno kawulaku, iku tak halalno. Ana kata ikhlas tak halalno, ora kok halal alami, tapi tak halal. Iki rungokno tenan. Nak cara Mu'tazilah, ketika aku tuku mobil, duwe mobil, nganggo mobil itu halal. Nak cara ahli sunnah mboten. Pokoke dunya kabeh ning dunya niku haram terus. Sampai ana otoritas kok pangeran, Allah ndarani niku napa? Halal. Niku ngono tenan. Mulane halalun niku cara kula masdar di maknal maf'ul, di halalno. Niku ngono tenan. Kula nu gadah pengalaman sosial ya. Saya tuh baca ribuan hadis. Niku nabi nak dawuh kula wingi pas ngaji kemis kondo. Dunya melah sing mbok akati syarat, aku gak mungkin halal tanpa dihalalno pengiran. Kula ge kemis nyontokno kados sumur. Ngendikane Nabi annaru mustariku nabi salasatin. Manusia itu istirok, berposisi sama, berderajat sama dalam masalah satu filmah, masalah nomor air. Kula nyontokno ngeten nggih. Sumur itu misalnya saya punya uang, tuku sumur tenggene Ruhin 10 meter persegi. 10 juta. Secara syariat nasional maupun syariat agama itu milik saya. 10 meter persegi. Dan ketika saya bikin sumur, maka sumur saya. Berarti air yang di situ yang paling berhak saya. Ini dalam hukum yang kelihatan mata. Tapi kenapa Nabi tetap bilang kalau urusan air tetap milik semua orang? Tahu saya jenengan penggaling nggih ngoten. Bener pangeran halale banyu ning kono mergo otoritate pangeran darani banyu iku halal kanggo sampean. Lah kenapa demikian ya? Secara teori geologi maupun teori manapun, air yang sekarang di sumur kamu itu tidak ada jaminan bahwa air itu hanya dari seputar 10 meter di tanah kamu. Bisa berkilo-kilometer dari seputar tanah kamu. Lalu itu ujuk-ujuk wae piye dalane. Iso wae tanah ning nggonem iku mau singgahan air, tapi asli airnya kok tanah Pak Fuad, tanah Ruhin. Paham ya? Iku ketok halal dunya kudu gantung izine Allah. Kamu tidak bisa karena mesti terkait. Padha kowe ngongkon santri kok Ruhin iki tak kongkon yo nurut, mlayu ngalor ngidul nurut. Tapi sing aneh nurute Ruhin kan mergo sepeda motor, kadang utangan, sing utangi rong ikhlas misal. Paham ya? Dene kelar khidmah aku mergo kelar mangan. Kelar mangan santri mergo dikekeki walimu. Ora iso gantungku ngongkon santri halal mergo bocah gelem lah nak tanpa dikirim wong tuane mono lunglai. Ruhin iso khidmah aku nak ora ono sing utangi sepeda motor ya ora iso. Sebab itu untuk halal saja butuh otoritas dihalalkan. Jadi ini kearifan apa? Halal itu butuh di. Tidak bisa kita halal sendiri karena menyangkut haknya orang tua. Pemenang dipangan SBY, pangan JK malah karuan duit rakyat, pangan DPR malah bulan meneh. Untuk halal nunggu kinerjanya sesuai fasilitas. Kayak aku lho halale gampang, untuk sithik ngamale akeh. Iku halale gampang. Lho boten kula niku seneng. Nyai rapati keramat seneng. Dadi ngamale akeh, entuke napa? Sithik. Iku enak rondo niku enak. Mulane kula tak latih urip dhewean tak latih. Dadi halale iku gampang. Lho kula biasa ngomong ngeten teng wali murid, nak desowan kula pas kalih bapak. Tak hormat kula sedengan mawon. Dadi kula ngamale kathah tak entuke napa? Jadi ora pati nyerempet napa haram. Jadi sebab ini kalau matur malih nggih. Kula nu berkali-kali menyelesaikan sengketa tentang kampung kula nggih perkara sumur. Iya tadi kalau musim kemarau itu banyak sumur yang kering. Kemudian ada sumur milik orang tertentu yang airnya melimpah. Kalau orang lain pakai kadang geger. Kalau kadang zaman Nabi itu khusus air itu milik bersama. Bahwa yang punya tanah lebih punya otoritas itu iya karena punya tanah. Tapi air itu kan bisa mengalir dari mana saja. Sumbernya dari tanah siapa? Sebab itu Nabi dawuh untuk air itu milik orang banyak. Ya, milik orang apa? Banyak. Termasuk wal usbi wal kala. Termasuk hutan. Kala terusan ini hutan. Wong piye iku maknane hutan bangunan. Mulane niki ben sampean eling. Jadi ngendikane pangeran hadis qudsi, barang sing tak haram akan menjadi haram, barang sing tak halal akan menjadi halal. Kenapa butuh otoritas Tuhan sementara dalam hukum dunia tidak ada transaksi? Karena hakikatnya Tuhanlah yang atur ini semua. Umpama transaksi manusia bisa menghalalkan keharaman, kuwi demenan mbek lonte ra halal. Wong-wong wis saleh. Paham ya? Lha iya kalau transaksi antar manusia cukup, kuwi demeni lonte ngeloni lonte halal. Mergo transaksinya selesai perdagangan ya selesai. Tapi sing duwe lonte iku ngaramno rupane pangeran. Paham ya? Ini tentang lho ngoten iki. Kalau orang sekuler kan bilang lho sing duwe barange ora ya halal wae iso sing duwe barange pengen. Lho makanya kula bolak-balik matur. Ulama kula niku orangnya modern, tapi kula niku dadi iling-ilingan ulama sing ijek normal, ijek orisinil. Ciri utama ulama itu jangan tergusur oleh hukum sosial. Nah, sampean ketemu pangeran Slamet itu aja sampai jadi ulama tergusur oleh hukum apa? Sosial. Terutama yang diciptakan hukum-hukum positif. Kalau menurut hukum positif, sebuah transaksi yang saling merestui, saling mengiyakan, ada MOU, maka halal. Berarti cara hukum positif, lanang mbek wedok ada transaksi jelas yang halal. Dan negara tidak boleh mengotak-atik karena suka sama. Tapi hukum agama tidak bisa. Kalau itu bentuknya perzinaan, ya tetap Allah punya otoritas bilang haram. Makanya kalau bolak-balik matur, kesalahannya kita kadang tergusur oleh hukum sosial. Kalau bolak-balik matur kampanye, ulama atau semua orang Islam, orang mukmin itu jangan tergusur oleh hukum sosial. Kalau tergusur, iman itu nanti hilang. Iman nanti apa? Hilang. Ya misalnya kalau bolak-balik nyontokno. Lama nak numpak bis atau numpak angkot aturan terus. Kalau Anda ingin disegani maka seganlah sama orang lain. Kalau ingin disopani, sopan sama orang lain. Allah dibuat. Sehingga kayak hukum disopani, sopan santun, interaksi sosial dianggap hukum apa? Padahal harusnya seperti dawuh Nabi, mangka na yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu falyukrim dhaifahu. Bahwa kita mulyakno tangga karena perintah Allah, mulyakno tamu karena perintah Allah. Nak kadang-kadang tangga ujian kelno ya ora masalah, wong urus sampe pengiran ora ambek wong iku. Lha wingi ngaji kemis kula crita niku kula bolan-balen crita ning ngaji teng pundi. Teng Ihya ana cerita Ahmad bin Hanbal diundang tanom. Ya Ahmad kum ila baiti, mbok dolan tenggen kula. Imam Ahmad rono, bareng ngarep mae dijudher dua gitu. Imam Ahmad balik. Bareng balik celok meneh ya Ahmad kum ila baiti. Warane dijudher meneh. Balik meneh nganti ping 3. Ya santai Imam Ahmad, ya asik kan. Jadi kalau takok, ya Ahmad, kenapa Anda tidak tersinggung? Kenapa Anda tidak marah? Ya Ahmad, lah kok ngamuk mbek kowe piye? Aku teko ning omah, ora kena celukan aku urusanku mbek pangeran mbek kowe. Pangeran ngutus aku apik mbek wong, aku ya seneng ae iso nuruti perintahe pangeran. Aku ora tau diurusan mbek kowe. Lha iku ilmu sing tak ngiyai mbek sampean. Jadi cek kowe ngantuk, cek kita kesik, cek angop, aku ora diurusan mbek kowe. Aku mulang ya asik ae urusanku mbek pangeran. Pangeran ngutus wong alim kudu mulang. Ya aku asik ae. Nek nuruti kecewa. Jembret Mustafa untuk ngapa misalnya. Tapi urusanku ambek pangeran. Ngapi tangga ki ngoten urusane mergo yuk milu billahi wal yaumil. Kita tergusur sama hukum sosial. Ngapi tangga nak diapi, ngeki berkat nak diberkati. Ya akhirnya kita kapitalis. Jadi paham kan ya aku ora tau diurusan mbek Rogan mbek Mus. Urusanku mbek pangeran. Ya nyaman urip ngoten merdeka kurun. Napa? Mun kula ngiyai puwede wasik urusan ambek pangeran ya jos ya. Aku ora diurusan mbek kowe. Urusanku mbek napa? Pangeran ngutus aku apik mbek tangga. Ya wis aku ya piye asik ae. Mbek mbok sedar-sedar entak ana oleh sedar ya aku asik ae. Wong urusanku mbek napa? Nabi Muhammad nggih ngono. Beliau dakwah disakiti, di apa ya tidak merasa sakit. Wong beliau tak dakwah dihujat, mau dibunuh, diteror, dimapa-apakan cara Kanjeng Nabi. Dengan demikian saya melakukan perintah Allah dan aku untuk ganjarane Allah. Ini nyaman Kanjeng Nabi. Mulane istilah pangeran untuk Kanjeng Nabi dan para sahabat disebut wa'udzu fi sabili. Mereka sakit karena demi aku dalam jalanku. Dan aku lara kan ora ati perkara gengsi, emosi, perkara dendam. Lara ati ra disenengi pangeran. Iku mlebu kulmu tu biru iku. Matek ya emosimu ya. Ora mlebu wa'udzu fi sabili. Alladzina amanu wa wa'udzu fi sabili wa qatalu. Di saat itu karena Allah, kayak Nabi Muhammad diusir di apa-apa, Nabi ya santai, ya enjoy. Ngerasa dalam perintah Allah. Coba kalau kamu sakit karena gengsi. Ija'alal ladzina kafaru fi qulubihimul hamiyata hamiyatal jahiliyah. Kalau rukin hormat aku kiai ini enggak dihormati. Wah, lara ati, kul mutu biwai. Paham, ini penting banget. Sebab itu orang-orang, terutama orang Islam ya orang mukmin, jangan tergusur. Iman kepada Allah itu jangan tergusur oleh hukum sosial. Wong kula nu sering ditakoki bojo kula, Gus kula nu kepengin panjenengan ngamuk kula sing temenan. Kula nggih sering salah, kula mau perkara apa. Ngaku rabi dikongkon pangeran, aku salah sampar sing ngongkon pangeran. Aku ora tau diurusan karo kowe. Kok ngamuk kamu piye? Ngaku untuk bojo ya wis syukur. Wong soal ana masalah aku sabar engko digajar pangeran. Engko ngempet emosi digajar pangeran. Lah wis ben. Ya ora tersinggung. Ora lho nglakoni perintah pangeran tersinggung ora tersinggung ya biasa. Mun sampeyan sing syukur iso tak baptis. Lha nggih cara istilah pangeran wis baptis, sibgha Allah man ahsanu minallahi napa? Sibgha nek kuwi maknane diceluk, diceluk cara bahasa nasionale di napa? Dibaptis. Mergo ayat iku tumurun ketika sahabat do takok ya Rasulullah, kalau orang Nasrani itu kan punya air kuning untuk membaptis. Kenapa Islam tidak ada? Terus dari Quran sib wa Allah. Jadi dibaptis ya sib wa Allah man ahsanu minallahi napa? Nah, pembaptisan pertama adalah kita terbiasa menta'alluqkan, menggantungkan semua urusan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jika hukum sosial yang berjalan ya variasi hidup saja. Kadang diuring-uring wong, disalah-salah wong mau variasi, tapi itu tidak mengganggu kenyamanan kita hubungan mbek Allah. Hingga kita masuk kategori walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Nah, cara hikam luwih serem. Al mukmin yusyihu sana ala wa min ayakuna li nafsihi dzakiran. Mukmin sejati mukmin sing sibuk muji pangeran, lali bakat awake dhewe. Ayo andik kowe emosi perkara tersinggung bakat pangeran tambah bakat awakmu. Kowe tersinggung lho bakat pangeran tambah bakat awakmu dhewe. Paham ya? Jadi kowe ndak dijeder tangga, dijeder apa ya? Umurane tangga perintah pangeran. Dene celuk tangga kok kecewa Gusti jenengan mutus kula teko gitu. Nah kula biasa iki gedhe lah biasa ditang tangga-tangga undangan. Wah, asal mboten barisa kula mboten buruk. Jadi sakniki undangan teng daerah kula bar magrib. Kenapa barisa kula mesti mboten teko. Bar magrib teko iki biasa anggere teko. Kadang sing di omah Gus mboten niku siang-siang dereng bibi. Ora lanjut urung. Aku wis seneng. Kok saged seneng setengah. Dari pangeran tak terape tangga ya sampe. Aku wis seneng. Sakniki dadi syariat. Enak sih ini gitu. Ya enak ngomong eling pangeran ya enak cangkemmu. Gila ya guyon santai. Tapi itu memang gitu. Kalau kata ulama itu melatih diri untuk menyepelekan haqaratud dunya. Mergo ngendikane Kanjeng Nabi dunya iki la tazinu indawa dana habau. Sak suwiwine nyamuke mbotenan. Lane wong iku kudu pinter. Nek ora pinter agama kudu pinter ilmu umum. Kowe delok bumi ra budi, delok manusa ra medeni. Saya tak delok sistem tata surya ta galaksi bumi asak nyamuk. Kena nyempel ana donya ora iso mergo ora hafal hadis la tazinu indawa dana apa? Baidoten. Cara pangeran donya kaya sak nyamuk. Misalnya kira paham hadis itu, cobalah paham secara sains. Bahwa menurut sistem tata surya bumi itu planet paling kecil. Jika bening donya ora iso mlete. Di urusan dunia sepe. Ora, iki masalah mbek tangga sini Kurtubi bingunge ra karuan golek bolo, musuhan mbek wong sitok kok golek bolo. Kuwi oleh mi manusia, jare wong mukmin kok di musuhan tangga sitok gegere gak. Ya gegere padha cilike tukaran gegere gak. Ora aku nek sing kiai padha kiai tukaran sitok matur pangeran, sitok matur pangeran, nek dilapori padha wae damai wae. Wong kira-kira sing dilapori ya apa? Lha kula nanti ditantang ngoten. Gus, jenengan tak wani tenan misale kula jajal tak izin sewi, lah izin sewi itu kamu kodho sapa? Iki kodho pangeran, malah dijawer pangeran. Foto-foto pangeran nyembadani kuwi nyembadani aku. Ya macara izin sewi aku laporan ning pangeran. Foto-foto pangeran nyembadani kuwi nyembadani aku. Karena aku mati sing mulang Quran ra ono, sing mati akeh. Paham ya? Jadi untuk halal itu sebab itu mazhabnya ahli sunnah, akal itu tidak berperan dalam menentukan halal dan haram. Juga tidak berperan dalam menentukan barang itu baik atau buruk. Mu'tazilah dalam hal ini yang kepleset. Karena Mu'tazilah percaya akal, kata Mu'tazilah akal itu bisa menentukan mana yang baik, mana yang buruk. Tapi kesalahan Mu'tazilah kayak hukum positif. Misalnya dalam transaksi jual beli. Tentu hukum positif mengatakan semua transaksi yang disetujui kedua belah pihak maka halal. Kalau demikian halnya gimana kalau kedua belah pihak itu urusan seks? Paham ya? Apa kamu halalkan karena punya barang tidak boleh? Malah menawarkan. Paham ya? Keliru sekali itu hukum begitu. Tetap otoritas tertinggi kagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buat dua belah pihak setuju, nek cara hukum Allah haram ya tetap nopo? Sama seperti mbok kedua belah pihak gak setuju, nak cara Allah halal ya nopo? Halal. Contohnya dalam fikih misalnya wali mujbir. Seorang bikron itu nggak boleh menentukan nasibnya dapat siapa. Walinya punya hak ijbar. Gitu. Fikih walinya punya hak nopo? Ijbar. Berarti ketika ada hak ijbar si gadis ini kan nggak punya pilihannya sendiri. Tapi sing lanang tetap halal ngeloni. Mergo dinikahkan oleh wali yang punya hak ijbar. Padahal bisa saja gadisnya tidak mau. Itu kan berarti dua belah pihak tidak mau, tapi tetap halal karena dalam hukum Allah dihalalkan, paham ya? Dalam konteks dikon sing masih pakai wali napa? Mujbir. Banyak contoh-contoh yang menurut orangnya tidak halal tapi halal. Karena Allah telah merestui halal, misalnya ghanimah. Fakulu mimma ghanimtum halal ghanimah tentu harta yang sing duwe ra oleh. Perang ora musuhan. Bareng kalah dunyane kita iku sing duwe ya ora oleh. Tapi sing duwe kan menungso, lah sing dari pangeran, tapi ora oleh Allah yo wekku kabeh, menangan. Pangeran ra kalah. Yo nggih to ghanimah sing duwe rida ora. Mboten, tapi sing duwene duwe rida ya bar. Napa? Bar. Nah, mulane iki penting ora sampean takono hadis ngene kok hebat. Kulo malin nakal pribadi napa? Halal. Jadi untuk halal butuh otoritas dari itu. Halalun itu dihalal. Mun kula terusno. Wa inni khalaqtu ibadi hunafa kullakum. Wa inna sayatin atathum fa'adallathum an dinihim. Ngendikane pangeran. Pada awalnya semua hamba-hambaku saya desain, saya ciptakan berkecenderungan baik. Ya hunafa itu berkecenderungan baik. Nah, jadi kono maknane khali condong, maknane condong dari kecenderungan netral atau buruk menuju ke kecenderungan apa? Baik. Contoh paling gampang nu teng terminal teng dalan-dalan. Mbok wong mabuk, mbok wong bar nglonte, cek bar nyabu, ana wong kecelakaan tetep kepen nulung. Iku ora usah santri lho. Nggih. Mbok wong bar nglonte, bar nyabu, cek bar napa mawon, ana wong kecelakaan pikiran pertama kepengen napa? Nulung. Ya karena desain awal semua manusia adalah berkecenderungan baik. Lama wong lanang seneng wong wedok, kecenderungan pertama ya ora merkosa, ya transaksi. Iku luwih apik timbang apa? Merkosa. Lho boten iki cerita. Jadi memang desain manusia itu berkecenderungan baik. Urusan apa saja. Amerika itu negara kapitalisme. Uni Soviet dikebut negara-negara komunisme. Tapi mereka di PBB biasa rapat-rapat tentang kemanusiaan, nyumbang Ethiopia, nyumbang negara-negara yang terbelakang kena gempa, kena apa. Apa mereka bertuhan? Tidak. Tapi memang dasar manusia berkecenderungan baik. Yaitu negara ateisme, kapitalisme, tetap mereka rapat-rapatnya juga kemanusiaan. Ini kita anak pengeran sendiri. Jadi sing kepen apik ora santri tok, paham? Lho iki tenan iki. Mangko wa inni khalaqtu ibadi hunafa napa? Semuanya. Kula nggih wonten napa? Kula. Ya contoh gampang kasus PBB itu dari negara-negara yang kapitalisme, ateisme. Tapi mereka mudah sepakat untuk masalah kemanusiaan. Ya, misalnya nyumbang urusan gempa, urusan apa? Tsunami, urusan kemanusiaan mudah sepakat. Dan ya mereka nyata diimplementasikan dan nyata benar-benar cair. Itu kan bukti bahwa mereka berkecenderungan padahal untuk nyata. Iya, itu kan hanya pengeluaran saja, toh tidak ada, ya tidak ada kembaliannya. Ya karena itu tadi ngendikan Allah, saya menciptakan hamba-hambaku semuanya berkecenderungan baik. Sama tak ceritani, Nabi Ibrahim itu untuk Sayyidah Hajar. Itu gara-gara Sayyidah Sarah diperkosa Raja Dolim. Diperkosa bolak-balik rakasil. Terus merasa salah, itu dihadiahi Siti Napa? Padahal Raja Dolim. Tapi ketika dia ngerasa salah, ngekei hadiah. Jadi itu dikai hadiah napa Siti Napa? Hajar. Kata-kata riwayat yang kita apa terus jadi Siti Hajar itu hadiah. Begitu juga zaman Nabi. Wayar kabul sa'ira wal fa wal thimara wal farosah ba'dul muluki ilahi napa? Dulu raja-raja seputar Mekah, seputar Medina yang tidak mau iman, itu jarang sekali yang frontal ngelawan Nabi. Rata-rata kalau tidak iman sebagai bentuk mau kerjasama memberi hadiah. Ya, memberi apa? Hadiah. Nabi Sulaiman nggih ngoten. Bilqis itu rivalnya Sulaiman. Ketika disuruh iman, Bilqis mempertimbangkan diri. Tapi dalam peradaban internasional, cek lagi mempertimbangkan dirilah soal saling memberi hadiah, cara Jawa nggak kayak berkat, itu tetap jalan. Hingga ketika Bilqis belum menentukan iman, sudah kirim hadiah ke Nabi sinten? Sulaiman. Nabi Muhammad juga gitu, antar raja bahkan yang kafir-kafir dia sering, makanya hadis-hadis sering Nabi dapat hadiah harir, sutra. Padahal Nabi tidak pakai apa? Sutra. Akhirnya dikasihkan sama perempuan. Itu kan bukti bahwa yang memberi hadiah itu rara dur. Mereka pancen orang muslim. Tapi ya diterima wa khimaran ba'dul muluki ilahi napa? Paham ya? Malah kiai-kiai sing gelem proposal tanah muslim dalile Nabi dulu juga terima hadiah dari non. Seneng deh, ana ngono cocok. Oh, agar sing gaduh-gaduhan duwe cocok terus. Patek wong ngono. Kaya tenan. Lah kiai kaya kula kon golekno dalil, ora tau untuk kon golekno napa? Dalil. Wah, utek Desember. Ora kalau untuk dikon golekno napa? Dalil. Payah. Tapi senine urip ning donya. Ya kalau kula golekno dari perintah pangeran mek tamu kok golek. Aku ora diurusan mek kowe. Aku ora diurusan ambek kowe. Itu GR rumus apa-apa mek kowe. Ya gak diurusan mek kowe. Mboten iki cerita, maksudnya ana tenan. Kalau tak ngawur-ngawurku jadi kitab. Sopane Mustafa aurawu, aura. Paham, ini penting kalau aturaken. Sampai Nabi Nabi dawuh, latas kami umati ala dolalat. Eling-eling. Tenggene usul fikih, ini kalau tak cerita usul fikih. Usul fikih itu satu induk yang kemudian melahirkan kitab sing jenenge ilmu fikih. Ilmu fikih itu namanya furu. Induknya bernama kitab usul fikih. Itu di usul fikih diceritakan. Kenapa ijtihad mayoritas diterima? Apa tidak mungkin mayoritas itu mayoritas yang salah? Jawabnya ulama-ulama, karena Nabi dawuh latat kami umati ala dola lasun. Tidak mungkin umatku itu bersepakat pada satu kebatilan. Ya betul itu. Manusia diciptakan itu kecenderungannya tidak mendukung kebatilan. Mbok wong paling tukang zina, nabi zina itu delek-delek. Wong Amerika ora free sex, seks paling bebas. Presiden senator nak ngambung bojone di depan umum, ketok mesrane. Tapi nek ape selingkuh tetep delik. Iku nunjukno bahwa manusia itu hanya siap dengan kebaikan, tidak siap dengan keburukan. Jadi itu Nabi yang nanti dawuh, ciri utama dosa apa? Wa karista ayat toli alaihin nas. Mesti kowe seneng delik-delik. Apa meneh kowe santri nek ape selingkuh malah delik. Sing kok ora bener. Wong SMS-an tok delik. Lho boten iki cerita ilmiah. Lho niku Nabi dawuh detail, ciri utama dosa apa? Wa tarika ayat alaihin. Kamu tidak suka dilihat manusia. Jadi sampean tidak khawatir. Tidak perlu khawatir, buat DPR, buat sableng kabel. Orang ngarah di keputusan bahwa bangsa Indonesia wajib punya will, wajib bernarkoba, wajib pernah zina sudah apa. Buat semper-semper DPR, buat syarat kabel lah. Iku orang ngarah di keputusan bangsa Indonesia harus setuju pornografi atau pornografi. Bahwa kiai-kiai berlebihan mengharamkan pornografi sampai diundangkan negara itu ya berlebihan. Wong negara kok tidak ngaji. Paham ya? Wong negara kok tidak ngaji. Urusan aurat dan tidak aurat kan urusan kiai. Wong negara kok tidak bakat nopo aurat. Tapi nak nanti negara juga memaksakan diri pornografi harus diakui sebagai budaya gak ngarah. Wis gawe Nabi latat dewe umati ala dalah. Bahwa tetap ana wong blodor, tetap ana dehanan tok, itu perilaku sosial. Tapi negara mana saja tidak ada yang mengesahkan. Mbok Swiss, mbok Amerika tidak akan mengesahkan itu. Paham ya? Mergo latat kami umati ala dalah. Tidak akan ada kesepakatan menyangkut pro kemaksiatan. Amerika itu sekarang sekulernya, paling bikin undang-undang semua pribadi berhak melakukan aktivitasnya tanpa halangan dari siapapun. Asal tidak mengandung unsur kriminal, pidana maupun perdata. Tidak akan ada bahasan ini. Semua pribadi atas nama efisiensi maka pakai celana pendek, biar gak ngentekno pakai pakaian. Tidak akan. Makanya kiai-kiai tidak usah memaksakan pornografi itu diundangkan keantiannya oleh negara. Karena negara juga tidak akan bikin dukungannya pada pornografi dan porno. Itu pasti itu. Karena latar tamu umati ala. Begitu juga germo. Saya ini germo cek, saya Indonesia germo kumpulno, kan rapat. Rapat mereka tentu pertama adalah bagaimana cara eksistensi meneruskan piaraannya tanpa berhadapan-hadapan dengan polisi. Artinya tidak pernah terlintas di otak mereka bagaimana mengegulkan bahwa bisnis kita legal. Wis roh nang ngene ora mungkin legal. Lha iku penting bahwa nurani mereka ngerti nek iku gak mungkin legal. Mergo wa inni khalaqtu ibadi hunafa. Baik, karena kecenderungan manusia pasti berkecenderungan apa? Baik. Mulane ini harapan tertinggi bagi manusia. Lan ora perlu ana wong elek boding temen-temen. Kadang eleknya itu dalam satu hal, dalam hal yang lain tetap baik. Mau cek lonte, cek bajingan, cek maling, ora kecelakaan kepingine nulung. Padahal lebar garam. Sampeyan tak critani maling ning Jakarta, zaman kerusuhan Mei, zaman Pak Harto turun. Wonten maling saking Madura nyolong. Sebarang cocokan ya padha malinge. Kamu dapat daging apa? Daging sapi. Oh, kamu berarti haram. Dibalik dong. Lha apa nak sapi gak haram wong colongan? Mestine ya padha haram. Paham ya? Kamu dapat daging apa? Kalau saya dapat sapi, halal. Mulane maling ning Bantul, maling ning Jogja iku kabeh bermadzhab Syafi'i. Buktine ora ana wong kelangan babi, ora ana wong kelangan asu. Mergo sing halal iku wedhus. Mulane maling do nyolong wedhus. Mergo sing halal napa? Wedhus. Jadi nunjukno nak malinge masih bermadzhab. Paham ya? Dari sapa maling wong elek, mazhabe tapi buktine ra gelem mangan daging asu. Paham ya? Maling iki menyisakan apa, Mas? Mergo iku wa inni khalaqtu ibadi napa? Hunafa. Tenan mboten guyon. Ya semua ngaji guyon lah penting di otoritas ilmiah, maksudnya ada akurasi, tingkat akurasi napa? Nah, timbang sopan ra jelas kok kiai navigator, mohon zaman akhir masyaallah, astagfirullah. Maksudnya piye ora jelas. Oh, zaman akhir dari masyaallah apa? Maksudnya piye ora? Ditongah tangi piye maksudnya napa? Cara kula ra jelas. Wong zaman akhir dunya rusak kabeh. Masyaallah, piye kan. Ora kula sering ketemu kiai lugu. Lah ki maksude lugu, lan ki lego kesape ngamal apik wangel ra kabeh. Ya jenengan sing kangelan kula mboten. Kangelane teng pundi? Misale jenengan kecewa mbek zaman, sampean teng kamar istighfar ki dadi ngamal apik. Sampean kecewa mbek zaman kependandani dadi ngamal apik. Angele teng pundi ora angel. Kok sampean gremeng ngene iki perkara gedeng barang mungkar cara Allah ya apik. Wong gremengi barang mungkar ya ibadah. Berarti kula nggih apik-apik. Ya kula ki enom lah sering kesepanan, kiai sepuh sering kelan kula. Wis seneng lucune, Mas. Kula boten GR. Boten GR bener nggih boten. Tenang nggih guys boten. Konsisten ayem. Jare hukum dadi gampang. Ya cara kula ya gampang kabeh donya. Wong sing duwe kok repot. Cara hikam kan gait tadbir fama qoma fi ghairuka la tuqim bihi nafsa. Gait tadbir ora usah mikir dunya, wong wis ana sing ngurus rupane pengen. Fama qoma fi ghairuka la tuqim bihi nafsa. Nek ana sing ngurus ya iso melok meh. Cara ilmu dhuwure terus kun muradan wa takun muridan. Yen ilmu tak tekan diani. Paham ya? Jadi kita harus optimis sama SBY, sama Budiono, sama parlemen, sama Amerika, sama Uni Soviet. Pada dasarnya semua manusia itu tidak akan mengundangkan keburukan. Kalau perilaku keburukan ada, tapi tidak akan itu diundangkan. Paham ya? Global ini. Kalau mereka personal buruk, iya. Tapi nggak akan diundang. Banyak DPR tertangkap basah selingkuh. Tapi mereka tidak akan mengundangkan gimana selingkuh dimaklumi. Tidak akan, itu tidak akan. Paham ya? Buat negara, tetap milih delik. Padahal mereka pecinta selingkuh, tapi tetap delik. Mergo dawuh Nabi la tasami ummati ala umatku tidak akan bikin kesepakatan padahal aku kesesat. Buat negara. Mbok nah sampean gak ngarah apa ana konvensi maling piye supaya maling dilegalkan gak ngarah mun tak jamin. Sampai kiamat mboten ngarah. Padahal biasa konvensi kiai supaya adat kiai diterima masyarakat doani, masih ora tau gol doani rapat wani. Tapi kenapa maling yang duit triliunan tidak berani konvensi maling supaya ngegolkan undang-undang kemalingan? Enggak akan. Mergo dawuh Nabi wa inni khalaqtu ibadi napa hunafa. Ini hadis kanjeng Nabi ngriwayataken dawuh Allah sing disebut hadis napa? Pun nggih tadi saiki sing khusnudon mos yo. Pokoke Mun kula terus niku mun kula coba niku tok mawon. Saniki kula terus sing hadis kedua. Amma ba'du fa inna dunya qadiratun khulwatun. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fanadhirun kaifa ta'malun. Fattaqud dunya wattaqun nisa. Kula maknani ronda antik. Fattaqu mongko berlakulah takwa sira kabeh ad-dunya. Terus wattaqu lan berlaku takwa sira kabeh an-nisa. Dibabakan masalah perempuan. Iki ngaji ilmiah nih. Takwa itu kalau kadang-kadang kiai maknani itu wedi sira kabeh ing wong wedok. Wedi itu identik dengan menghindar. Padahal dalam bahasa yang sama diistilahkan takwa. Kan enggak mungkin maknani takwa menghindari Allah. Paham ya? Kalau ini salah secara bahasa. Kalau ittaqun nisa kan wedi wong wedok dengan arti menghindari, bagaimana dengan bahasa ittaqwa? Apa yang menghindari Allah? Paham ya? Maka sama anak ittaqun nisa itu perlakukan secara takwa masalah perempuan. Hanya kita memperlakukan perempuan itu unsurnya takwa. Ibu lo bolak-balik nyontohaken, kalau saya senang perempuan tak berzina, maka disuruh menikah. Nak wong soleh-soleh seneng wong wedok iso ramah di monggo ramah, penting aja selingkuh. Mergo nak wong wedok sing ramahi wong nakal-nakal, maka pro wong wedok sing duwe racun itu malah senenge wong nakal, dan itu lebih riskan secara syar'i. Mulane Nabi badhe wafat, itu hanya ngendikan an-nisa. Iku badhe nerangno kata. Kula ngaji teng riwayatnya Ahmad, ngendikane Kanjeng Nabi asyu'mu fi salasa, yang berpotensi buruk itu tidak termasuk almar'ah perempuan dan ad-daulah kekuasaan. Kula tak cerita. Ada seorang kiai, oleh ngenyek wong wedok mari fitnah. Wong wedok habalatus setan, taline setan. Wong wedok ora ana bener. Dari santrine, berarti Pak Yai garwa setan. Pak Yai berarti garwa napa? Ku masalah wong wedok paling repot. Kula bolak-balik matur. Wong wedok posisine netral. Misalnya ana rondo telus ning desa, dirabi wong nakal ya rasine nanggung wong nakal, anak turune iso nakal. Dirabi ruhin anak turune tukang ibadah. Ruhin ngakrabi SMS ya rawan fitnah. Gak diakrabi wong nakal, engko yo nglahirno wong nakal. Mulane masalah wedok gak ada ketentuan syariat persisnya dia gak ada. Iya nak wali songo dhisik nakalan, nakalane ngene. Wong wedok kan oleh dirabi atas nama wong wedok apik. Wali songo di bojo apik pirang-pirang. Atas nama nasab sing duwe nasab yo pirang-pirang. Misale koyo Kalijogo ya mantu Sunan Ampel. Tapi dene yo ngakoni kitab-kitab nglagu wong wedok krana dakwah. Mulane anggere wali songo di bojo putri Cempo, padahal kok kambuh. Lha masalahnya kitab poligami kan resiko. Jadi yang nglakoni papat kan gak iso. Tapi tak poligami saya, tapi untuk sitok ilang sitok. Lah iya, poligami sing zaman akhirat ngoten. Nak ngapi wong wedok sitok ibadah apa meneh loro, tapi pas loro kehilangan yang pertama. Gak sitok ape wong loro tetep sitok. Mergo ape mengembangkan diri, kehilangan diri. Boten pancen masalah niki kula rungokno tenan iki. Masalah jabatan ki ngoten. Kula tak cerita nggih. Kiai Bisri Mustafa, Abai Gus Mus niku nate Kiai Sarembang diundang niku nganakno sampah sing joget ta wedok. Ini sing cerita kula Gus Mus. Kiai Maimun termasuk kiai yang biasa ada acara samproh wong wedok. Dan banyak kiai yang anti masalah samproh wong wedok. Bapak kula termasuk sing ora anti ora iya. Karena ya memang repot. Bapak nate jauh teng kula. Saya itu punya santri putri sampai sekarang punya. Banyak yang dari masyarakat yang enggak mondok banyak. Itu kalau bingung tuh ngoten. Wedok nak gak kegiatan. Itu watak dasarnya zina. Bagaimana kalau aktivitas bikinan-bikinan orang nasional itu lebih menarik kepada mereka daripada bikinan dia. Karena mereka ditakdir pangeran awama yunasau kintil yang punya kecenderungan berbaik, bertampil. Wah bingung. Kue darani koyok sulis haram sing ditembangno ya toibah ya toibah. Kue darani haram terus wong koyok sulis ra ono berarti sing ono mau inul tok niki. Misalnya kita takoki pangeran. Saiki ana sulis cara kowe haram wong wedok tampil di depan umum. Saiki sing kok sulis ilangi, sing dadi Muinul ambek Dewi Persik. Lho boten kula pengajian sosial makanya sebalan. Sing maca iki ulama kopi sosial. Dadi di perhitungan. Misalnya Mustafa kata pangeran, cara kowe sulis piye? Haram suci, wong wedok tampil di depan umum. Pola pitakrib apa? Pangeran dalile takrib. Pangeran, wong kiai dalile ra iso ora pangeran. Kejadiannya pasti begitu. Saat lagu religius beket. Misalnya, ini sing kasus nyata ada yang di depan umum. Ini cara ilmu hadis tidak apa-apa, orang termasuk ngerasani. Opik sama Amanda diket oleh Muin. Sulit juga diket karena wong wedok tampil di depan umum. Masalahnya fakta sosial yang muncul terjadi Persik. Paham ya? Atau Inul. Tapi haram kan tetap haram. Iku jari gue tak jari pengiran, misalnya aku. Aku anti. Haram tetap haram. Ya tanah jari gue tak jari pengiran. Jari gue loh, pokoknya aku sampai dibangun tetap haram. Tapi kita lakon. Lalu saran, dia orang lapatno kalimat itu atau misalnya sulis muni la ilaha illallah, apa dia muni subhanallah bihamdi. Kulo sering diskusi mbek kiai-kiai sing alim sing ngaram. Kulo saiki takok, Mbak. Wong sing lagi nglakoni haram, muni astagfirullah iku haram to ora? Ya apik, Gus. Lah saiki wong sing lagi haram, muni la ilaha oleh to ora? Ya oleh. Lah iya iku haram mergo tampil di depan umum, tapi kan ora haram saat mereka muni subhanallah. Iki kisahnya. Lho kiai sedan atau lagi suatu sakak-sakak wong kiai sedan. Ini wabak kiai sekuler dihormati ya kula tok. Mergo sering debat. Lah iki kiai-kiai kumpul wis dilat kula. Mergo jelas sekuler lah tapi jek ono nggo wali iku tak undang. Dari sekuler nggo wali wah padahal wong tenan. Lah kula pede mawon. Ana ora percaya tak kok Kanjeng Nabi ya ngono. Ajaran salah ya tak tantang ngono. Aku mikir ini ya demi Kanjeng. Nah, saya berani begini demi Rasulullah. Kita tidak punya energi. Ini kalau beda. Oke, misalnya Amanda karena cantik tapi di depan haram. Sulit haram. Tapi bagaimana Anda bisa mengharamkan seseorang melafazkan kalimat thayyibah? Mau saya ikut dua ini menang. Itu talbi itu hak bil batil. Misalnya sebuah benar. Itu mencampur adukkan kebatilan dan bagaimana mungkin lafaz thayyibah dilafazkan seorang mukmin menjadi batil? Saya tak bedai. Opik dengan statusnya yang mukmin itu lebih kuat dibanding statusnya sekarang yang sedang pegang gitar. Sekarang saya tanya Pak Kiai, kalau orang pegang gitar itu kan namanya haram, tapi di hatinya dia ada iman. Masa orang yang di hatinya ada iman hanya berstatus haram? Berarti kamu menghukumi juga sepihak. Kalau gitar yang dipegang tangan saja menjadi haram, kenapa iman yang di hati tidak kamu katakan halal? Gue sing ngadil ngukumi iku, cuma ndelok tangan. Lupa ini sama kalau kamu mengatakan haram karena pegang gitar, apa biasanya ada pegangan sama Allah dan Rasulullah? Nyatanya ingin nasrul Islam. Sama-sama yang dipegang, dia mereka mahabbatullah wa rasul. Nah tulis ya alim. Mana orang paham? Nah, terus kalau dengan berarti halal. Yo ora garani halal, malah karir haram ora trimo beli ngono. Aku yo ora garani halal, malah di haram ora trimo. Lah menange kula penting yen. Kula nu ditetir pangeran apalane kathah. Apalane napa? Mulane lek bajinan nu ngaji. Dari pangeran al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Niku termasuk wonten hadis wa takataan asya rahmatal lakum fala tasalu. Pangeran mawon sing pangeran itu banyak hal yang didiamkan, ora tahu dibatas salam mbok bakat malah bingung ngene. Paham nggih? Mulane ning Quran ana ayat la tasalu an asya in tubdalakum tasukum. Jangan tanya sesuatu yang kalau didiskusikan malah dadekno bingung. Sing ngongkon bapak ngono ya to. Tunggale ngeten mbah sampean mbah Bagong si kiai mbek Cina diperdi. Yo kiai pulang ngaji, iso ngaji perkara napa, Mbah? Perkara mangan, tapi misale mangan kerja Cina, Mbah. Lah kok bakat ngono ora ono iya gitu. Nek ngono ruwet kabeh. Lah iya padha ae aku mending. Lah iya nek misale nakal-nakalan dibakas, kiai mbek Cina penting ndi? Penting kiai sing mulang. Lha iso mulang perkara apa santri-santri iso ngaji perkara mangan. Lah tapi kesane mangan perkara kerja ning. Jadi barang nek ora perlu dibakar ora usah dibakar. Iku dawuhe pangeran nek kados iki wa takata nasa rahmatallahi fala tasalu. Jadi kadang hukum itu baik didiamkan karena kalau dibakar ruwet. Ini kalau kita nyata nih, ya sarang ngarapno ahli-ahli mas. Wonten kaji rapati roh hukum ngegal ahli mas. Kita kok niki wong kajine cerita kula. Niki ketemu kula cerita. Pak jarak panjenengan. Sisi mau nganggo ahli-ahli mas. Nggih yai seneng. Haram. Nggih yai seneng. Lha kok boten. Boten kok bare tangkel sak. Kula nganggo ahli-ahli mas salat sah. Desa seneng kula nek desa. Seneng kula nek isih napa? Artinya itu mergo kula niku kaya jenengan, karep kula mesti tok kiai iku ben roh. Nak haram lah iku isih sah nglakoni keapian. Padha wong sing saiki nyekel gitar isih sah muni kalimat to. Napa kula cangkem wae tau aku coba bedal. Lho agama biasa ada paradok begitu memang biasa. Kue kelambenan padi gasapan dipakai sholat toh. Karena syarat agama di fikih hanya satrul orang ono syarat kudu klambi gak gasapan. Karena ono sholat koruptor batal terus. Enggak bine gaji korup. Enggak ada klambine SD sapa jenenge Mustofa parang iku. Bagian kampanye. Wah, klambi hasil khianat. Lah ora dicoblos. Ora nopo? Buatan ini cerita intinya. Jadi sebetulnya kita harus optimis pada hamba-hamba Allah. Mergo wa inni qalatu ibadi khunaf. Ya, la tastami ummati ala